sebuah cerita yang diangkat dari penggalan sejarah ribuan tahun yang telah silam, yang penuh dengan romantika dan dilema. Angkara murka kian berjaya, kebenaran seakan terpendam. Perjuangan anak manusia seperti tidak punya harga. Nyanyian setan seakan jadi pedoman bagi manusia yang tidak punya iman. Cerita ini menggambarkan watak dan karakter manusia semenjak Nabi Adam alaihissalam. Bumi selalu dipijak, lautan membentang luas, sang Bagaskara selalu menyinari bumi. Bulan dan bintang berkedip di cakrawala. Itulah sumber daya alam yang berpotensi. Itu pula merupakan rahmat ilahi yang tiada tara. Namun sang penghuninya tidak mementingkan ukhrawi, padahal tidak langgeng dan hakiki. Semua makhluk yang bernyawa akan mengalami mati. Manakala keadilan tak lagi adil, manakala peradaban tak lagi beradab, maka kehancuran yang akan datang. Peperangan, keributan tak bisa dihindarkan. Korban pun kian berjatuhan, darah berceceran. Mayat bergelimpangan, bangunan hancur berantakan. Hukum pun tidak bisa ditegakkan. Namun hukum alam selalu berperan. Senandung kedamaian bakal mengalahkan kebiadaban. Dan barangkali di dalam pementasan cerita yang akan kami pentas pada malam hari ini, ada tutur kata yang kurang teratur, ada bahasa yang kurang sempurna. Maklum manusia tempatnya salah alfa dan dosa. Pepatah mengatakan, tidak ada lautan yang tak berombak, tidak ada manusia yang sempurna. Lain lubuk lain airnya, lain koki, lain masakannya, lain sutradara, lain pula ceritanya. Dan akhirnya pembawa acara mengucapkan selamat malam, selamat menyaksikan sampai dengan judulnya Karomah Pusaka Sapu Jagat dalam serial Terjadinya Desa Tem. Bell.
Gebiar kilat kawuran guru dong, awan bengi pikir mangung rasa yang miskin ning batin sun pengen rangkul gunung tapi tangan beli tepung bener temen saujar yang wonge wong tua aja baik demeni wong tu anak laki matilakane do suarane rota denawa gidro gidro lumakune kandang dewa maganti sukma menang lara diwajib mati mamaku emanan sayang mama beke aja lali selawase eman sayang selawase eman sayang masa umur bekel duduk aja ilo digawe ngelamun kentang gede mitaune najan sebeduk kula lakoni sedina bokoranya gak
Mama kunci, mama kunci, mama kunci buyutan aja lemun. Ini masih aja kepala suruh remek ning rukunan arep sapa maning sing emani alon-alon bakal waton bagian alon asal telepon gremet-gremet sing penting sama kaya mijil saking langit kaya edan maning pikiran mama kunci jareku eman mama kunci jareku sayang jam kualas paliman tambah lawas dadi kelingan kelingan si kelang belan kelingan kenang emane alon-alon kali waktu bapak panitia sampun ngelamun orang lali kang bekelekti sing duwe BNI aja ngelamun sing duwe BNI eman lan sayang pendir panjang tambah say sing duwe BNI pengen weruh tumandangi pengen weruh matu mandangi kang bekal duduk teh keding kang bekal duduk sampun ngelamun kayu malang ning tengah margi sing dijalu kejagawi Bamae depi sing dijaluk sampun lali selawase sarang mama kunci buyutkan yene man ajak kepala jagung-jagung bakaran nih
pager kepang di pekoni. Nanggung pisaning Rusia Irana Wiran pasti dilakoni. Rasupran pelawan tadi bilangin tempat panggunaning aku wanitukan langit lawanku. Dengar kali ciwanuk ya wanimumpal mumpal ningwanyu. Panas ning paribawan harpana gara-gara ning apa? Apa maning yun ning tengahing wengi? Kabeh dalam silem sulung. Pating derit tangisane lir kadia pitik ketinggal kenang babur. Kegudungan samiaranya wiwitan pada garingak gawe keter ning pikiran kaya ewo. Apa si arf ana sifati manusia sing wani rusak ning tempat panggunan ning aku. Wiragurau lawas menengana ning tempat bangunan kali cima. Melolong mata walangan sekejap bibi sangutan. Wayang temenan sifat manusia arep rusak bangunan yang aku waktu. Aku bakal ngali mendi bangunan yang manding ya. Gawe kedening pikiran gawe ewoning panggali. Aku bakal nyawang hanan muar alikiman lu tempat panggungan yang aku waning jomplang sebelah ya. Panas ning paribawan leleh weleh weleh. Melolong mata walangan. Tak waspada kenanang aku kiana kelayap-kelayap bejal malui manusia. Wapit saya parek saya parek. Yeah, perlu aku harap umpetan karo wiwitan kang gede. Apa maksud tujuan yang manusia? Singgah banyu ireng aja lali selawas. Yeah, dalam malu manusia halon ding
pengin si Raya. Minangkan sing dhewe banyu ireng dhewe. Sing dijaluk sampun lali srawase. Zaman sing wis kelakon sunurip mung nyangga ketuwon ketuwon arang ketunggon waton sing dadi pitakon arep takon arep takon takoning sapa garep sambat sambat ning sapa. Pangapunten Gusti Wira Pramoda. Anggur-anggurane sampeyan sedakep sinuku tunggal, sedakep tangane sinuku sikine tunggal sawiji. Mateni pancadria, pancaindra sandiwara lo sarang. Hari pancaku lima, dria ku angen-angen. Mateni barang kang lima, siji pangrasa, panguja, pangambu, pangrungu. Paningal, enam. Panggropak, pitu. Pangkalan, wolu. Luwe di kaku. Aduh, nenek ini keding. Apa sih? Apa sing dituju? Tentunya insun bisa nehayang kenen. Inggi. Ana sing tuju wa penjol. Karena Dermayuni saat saiki lagi kenang wabah penyakit. Lagi kenang panggebuk singkang durung sudah ana ning warase. Tentunya sampean prihatin ning kelawan keadaan saat saiki. Sing duwe banyu ireng ditembangi sing bayari sing duwe banyu ireng dhewe sing duwe banyu ireng ngaturaken matur pesuwun sareng mama kunci buyut teh keding mama kunci buyut kang matur ke suwun ngawruan ning sampean wa penjol. Isun tetapa bu sampai kapan? Karena dingin kepengen pisan warasaken penyakit singgang durung sudah ada ning warase.
beli bakal mulih tepat panggonan yen durung tinemu ning kewarasane. Dodo sampeyan iki dituntut ning rakyat ku ayang temen dermayu ora waras kaya mau kaya pengen. Memang bener wa penjol. Tuli ngrungu kabar yen panjenengan Gusti Wira Pramoda gada pusaka singaran gada sapu jagat. Gada sapu jagat ical saking panggonan sampean. Omonge ana sing nyolong sapa sing wani ning sampean. Bulaning sun rasa kentang bahwa rasa bingung nih pikiran setelah pusaka sapu jagat ilang sak genggaman diri neng sun. Nggih. Kaya ilang arah diri neng sun. Priben carane supaya ingsun bisa ngrasakaken rakyat dermayu segala macam daya kelawan upaya diri neng sun. Nyah jiwa kelawan raga. Kanggur ya dermayu. Pasukan jondo biru minangkane sini tembangi sing bayari Mama Ijan. Mama Ijan, Mama Ijan ngaturaken matur kesuwun, ngaturaken matur kesuwun. Berarti sampean iki merasa ketembuan manjinge sampean iki pejuang. Pejuang. Dule bakal wong tirakat ku macem-macem. Macem-macem, Pak. Satu contohnya ana sing mangane ketan ya ana. Ketan, terus ana sing mangane gedang ya ana. Iya. Yeah. Ana sing mangane segane dibasu ya ana. Dibasu. Nggih. Ana sing mangane mundur ya ana. Hari dina ku pitu. Pitu. Pertama 70 kan, 60 kan, yeah. 50 kan, 10 kan sampai tekan ngeplas. Mati. Mati malah ini rong tikus. Oh, curut. Malam iku lho tiraket ya. Iya. Puasa. Sampean pengen wuru ceritane? Ya, priwe ceritane, Pak? Priwe. Tiraket soten kula pakai nutang. Terus nggol ketua diutang. Iya. Tadi utak pikirannya konon. Maka sing nagi. Iya. Berang aku nanti. Mama Erul, Mama Erul Blodok minangkane sing duwe Candrasari. Mama Erul Blodok, Mama Erul minangkane sing duwe Candrasari matur ke suwun. Berarti sampean mah kunuwa dudu tirakat kening anak keinginan. Iya ya, maksudnya pengen hari wong pengen bisa nyaur mah peteng pendelengan. Iya. Pengen weruh lakone. Iya, priben. Priben lakone. Ki mengkene. Sik. Koplok. Sutradara kita ketika ini wajah dimpas hasil sih ceritanya dimengkenin apa nih kicrit kicrit aja di kicrit kicrit wak aja wak maksudnya kiceritanya mengkenin hari hari oleh kelisi metu wak ilah ilah raiku wan hari ngomong mesum demen tuh hari wong tetapa pasti anak godane mesti nih wak pasti anak godane kulo sebakep neng watu-watu ke dodok sekolah di toko lu ceplus ceplus
apa aku sing metu kuwi endose ning ngesul sik rene ning dhuwur satona apa kayang konon lho sing ana genine kok Banaspati iya ulah nekat madan urip ge percuma masuk percuma eh goblok dudul aku Yang bakal panjang kerasan karpe dewek ya. Ya jare percuma. Lagi ngandak akan kene. Oh ngandak narap ini ya. Lagi cerita jare dewek mah. Kita kayak mati apa kari bagjane urip apa kari bagjane. Iya terus. Mater ga urip sama dene modar ya los. Mater urip pakai sing nagih. Iya benar. Kaligannya plang silang. Wong nekat ya wak. Nekat. Gua bakal wong wong tetap apa pasti anak godane. Anak godane. Ilang anu satuan Banaspati. Iya. Satuan anu sung gedeng dosa. Apa kuno wak? Awak kecilip. Di. Mbu satuan apa? Satuan. Plas hilang. Kinjeng anggo helm. Satuan apa kuno? Satuan kinjeng anggo helm. Bener tarikah ku. La ilaha illallah. Bisa jadi kinjeng anggo helm. Bisa jadi. Priwin mabur ya wak. Itu wis tahan bila. Tahan lah. Barang anu. Iya baik orang. Sawise Gandarwo hilang. Satuan anu. Apa? Banaspati hilang. Banaspati hilang. Kinjeng nganggo helm hilang. Hilang. Ning atiku kita ki wis pasti bakal oleh pangsit. Iya pangsit. Pangsit. Aduh. Wangsit kula pangsit. Alba. Oh, wangsit. Iya oleh wangsit to. Yo pangsit kita nang limangan iki. Sawise sawise ilang kabeh ora. Dodok sekolah ana cahaya. Pyur. Neon wak, neon. Dudu ana anu sepur, sepur. Dudu ana cahaya, toli ana suara. Apa? Wong ngobrol welut kene, Wak. Dudu. Wong nyetuk ana cahaya, ana suara. Guduk-guduk-guduk-guduk, klontong. Wong lektor kuno. Wong lagi lektor. Duduk-duduk. Guduk-guduk-guduk. Klontong. Wah, slender. Iya bener. Slender. Iya, slender. Nah, bener slender. Kula ning mayit beli wedi. Iya. Gandarwo beli wedi. Ning satuan Banaspati beli wedi. Wah, ya slender pikiran. Priwin barangan. Waktu sing sedeng gem boy bakal dihedak ning center rempak lembut arep sugi arep beli arep bisa nyaur utang arep beli ya, daripada kita diiles ning slender rari kok bareng anu laporan karo sosinya kok ora ya ai sosi julukun kok juru kunci nah bener dika bener baik pak wong iki juru kunci aduh juru kunci ih supir anu mau juru kunci pak juru kunci sun kita ke hari ning satuan mayit ning satuan Gandarwo satuan Banaspati beli wedi anggur-angguran ya ana slender mancing ning alas hake jalan beli nak kaki apa anggur-angguran ya iya godan ya kuno jol godan jadi sudah utangnya pengen nepur isin orang gal ketua diutang sih iya betul beneran ya mama ya bener bisa pur lamun kelindes ya, mah iya iya kini lagi ngerayu dika kita ke iya supaya ya biasa lah ya bener ngerti dia harus dewasa orang iya mana ya. Mana tetap amanin barang anu tetap amanin sedakap maning modar ya los kita ku iya hari anu gue ditekani anak satuan sing anu anak baru bebae langka dan ngeblok sampai sampai semeter awak eh anu gemeter ngerdeklah ngerdek gemeter semeter iya gue ditekani satuan apa mengkonon gue tengkorak iya ala kedagingnya balung dulu tengkorak sorten bakal lanang bakal wadon teng kirik is bakal banci prien apa tengkuk sik gue barang jari si tengkorak si rasa apa nah kita penjol terus apa mene-mene pengen sugi tuli pengen bisa nyaur utang jari kita nih kek iya aduh jari tengkorak kek boro-boro kanggo sira nang apa sih yang ngawak diak berjalan ke daging-daging lah bener ya iya iya jadi manusia wisana ukurannya dewek wisana ukuran dewek mangkodon yang males kita salah nyabrang gak? Salah Malaysia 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 iya mangkata ning tai
kebo. Raden ngomongnya kayak ngono. Kusi tekang lucu. Mana kenyabrang ke goblok? Cangkem mari ngomong. Iya, si darat nyabrang ning tai tai kucing. Ih, tai dira. Tai wahan penjol. Arep ngomong apa tekan tai? Kucing-kucing. Arep ngomong apa? Apa kudu ngomong? Guru dhewek ora kudu model dhewek. Ya weruh. Ya weruh. Go, dadi kaligane rabine mangkat mana ning kene lakine demenan. Lakine bener ning kanane kawin maning. Iya. Go, dadi manusa wis ana ukur-ukurane. Bukat ukurane penjol tekan semene. Dadi TKD sampean iki sadurunge oli ilham. Bener. Sing Gusti Kang Maha Kuasa. Orang garap balik ini bakal balik sampean kan ning muara kali Cimanuk ini bener tuh kaya-kaya panggunanya Gusti Wiranggora iya tuh arep tekidung ya alah arep tekidung supaya nemoni Gusti Wiranggora sebagai penghuni muara kali Cimanuk dodok sampean ya dodok masa olia-olia impen masa olia-olia wangsit baka kayang konon. Aduh bila himina syaitan rajin. Ah, ya siwa. Engkau. Lah. Sampai kagum. Ya hebat, si mau jarak itu. Iyen besuk ngeriang emang. Mancing menti suara kecah. Iyen wonten. Grananing sasek srengenge kembar lelima lintang alit gumelareng siti te menditik sawiji tanana urip mung isun karo sampean aduh nah apa jol Raini ra ngabuk-ngabuk nah apa cirane laras wis bener aduh nang Raini tarika aja guyonan wa iki ra ikan wis kan matakan beli metu-metu mengkone ku iya kita pengen kokon jaga metu kan iya aduh kacung dedi bapane dedi apa mboke dedi terus mama kuwu rabine kita dewek caspina. Dah, lah kasih teka-teka apa sih ya? Arep njaluk tulung ning siapa? Dorong. Durung sirane jake jebrot blak mager konon lho ya wis jrok balo maning kira babi sida-sida ora metu-metu dadine ku wis semrempeng iki sirane arep metu beli sida ora beli nek jam beli mau nek yen besuk mariang emang jayar yang suka marian yen wonten granane sasye srengenge kembar lelima lintang alit gumelareng siti sawiji tanana urip mung isun karo sampean aduh kacung dedi bapane dedi
Mbok ini alang ngomong sara-sara aja ya. Bapak tua Tarika Nun. Dalang rasam, dalang sing beli payu-payu Nun. Rasa edan Rainira. Sirak lirik. Harap lagi ngitung aja di mata kaya supi bakal metu bakal kaya kaya carane mah harap njaluk tulung ning siapa ning peralatan ke mana bu temen gak peralatan bayaran pira harap jangan ngagok kan harap njaluk tulung ning siapa ning supir ke mana supir bayarannya pira ya wis tukang diesel tukang diesel ada tukang ngengkol gue. Wah,